paragian mbok menawi kanthi tembangan samangke jumenengipun Raden Tembem wonten ing sangareping trata kerabat Sinaturata. Sajakipun panjenengan menika menawa kok nimbali kula sejatinipun wonten wigati napa wis dadi kasunyatan ana tetembungan garwa kae ora katon sak kedheping mitra ayah gawe kangening jroning dada apa iya lho Kang wis dadi kasunyatan iki dina tak antu-antu temekamu ana ing papan pahargyan alhamdulillah ora kaliya mung kanggo netepi apa kang dadi kangening jroning ati kowe iki lho kok sajak ngono lah piye to wong ya garwa karake ya sigaraning nyawa jare sak kedheping netra nak ra nyawang sliramu rak ya kaya kepiye lho Kang Mas lah wis sak mestine kaya mangkono ning iki dina ora kaya kasunyatan ateges awak dhewe tansah sesenengan lelombaning asmara ning kasunyatan ana udakara wigati kang bakal tak aturake marang sliramu. Wigati menapa to Kang Mas? Wis sak mestine sekawit aku mbah talasan ing tanah Jawa kai, paring sesanti marang kadang gesang yen to aku kuwawa bakal paring pitulungan marang kadang ana ing tanah Jawa. Kaya ngono.
Nanging Kang Mas, Piye, iki ya aku tak urun rembug ya Kang kaya Mas. mangkono. Sampean ki ya kudune ngerti, ya nglenggono. Najan ki mau ya jejiban sing kudune diayahi. Nanging sampean ki kudune ngerti, eling lan waspada. Sampean kalih kawula menika wae ora tesih mudha tumaruna lho. Lah kenging napa panjenengan kok nampi lho Kang Mas? Aturmu kaya mangkono bukaing pamikiranku. Yen to Anjir. iki dina kasunyatan aku pikantuk cecala netepi adat ing tanah Jawa pangadeg adicara pangruwatan. Anjir. Kudu syarat sarana nilamur laku kahanan awit aku ora kepenak jroning atiku yen to aku nolak babakan wigati iki. Renjak ganter-ganter wonten sak nginggiling griya Kang Mas. Sasmitaning ing tanah Jawa yen to prenjak ganter-ganter bakal tamu tumuju sadurunge ngropoki awak dhewe coba dirantu sawetara ampun rawaca pekan dadi wigati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatan ana tamu tumuju sadurunge rompok awak dewi kapara kaijanan sajak sak keluarga bakal tak purba amrih rewaca kang dadi wigatine. Monggo dipun purba kemawon kaki. Nuwun sewu Bapak, boten ateges wetambo ing kahanan pahargyan sonten punika. Kula badhe nyuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Bapak Slamet saking tlatah Pelang Margorejo. Leres nggih. Bapak Slamet kula pun kaki legeyek dalah punika sisian kula nini legeyek. Anggenipun panjenengan tumuju saking rompok kula sajak sak keluarga. Ibu paring asma sinten Bu? Ibu Painah kenang bagus paring asma Muhammad Sofyan. Nuwun sewu Bapak Slamet Ibu Painah. Anggenipun panjenengan sakeluarga saking tlatah Pelang Margorejo tumuju saking rompok kula mengku wigati punapa punika? Nun sewu dalam talangatipun Bapak Slamet. Nuwun inggih. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringke putranipun wonten kaki legeyek lan legeyek amargi kagungan sengkala nggih menika amblesipun sengenge. Nuwun sewu Bapak Slamet Ibu Painah. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi sakeluarga kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang gesang tanah Jawa Pak nggih Bu nggih. Mengku wigati ingkang angka kalih bilih titikal lenggan sonten punika Bapak Slamet Ibu Painah netepi adat ing tanah Jawa. Nggadahi putra titi lairipun rikala semanten barengi asrupipun Surya tumuju ing kulon kang ateges nandhang Sukerta julung caplok utawi julung sarap. Pun pasrahaken dhumateng kula sisian kula lumantar kula dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Mlukar Sukerta putra panjenengan. Nuwun sewu Bapak Tuhan Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan dhumateng kula sisian kula napa sampun ikhlas lair terus batin. Ikhlas. Ibu nggih ikhlas nggih. Ikhlas putra panjenengan badhe kula tampi. Semoga ger. Bapak Slamet Ibu Painah panjenengan ampun alut ing galih. Lih putra panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak kapara samangkila dadosaken putra ingkang saleh ngabekti tiyang sepuh gamelan migunani tumrap musa bangsanipun ing titikal lenggan punika putra panjenengan kang gadhahi Sukerta kabucal dening Gusti Kang Maha Kuwasa dadosaken putra ingkang suci boten gadah sengkala punapa-punapa pinaringan panjang umur dumateng kala dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Slamet Ibu Painah. Anggenipun panjenengan masrahaken Kang putra ing titik kalenggan punika napa tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar. Sajak sampun panjenengan badhe gati-gati tumuju pidalem sewang-sewang kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayu nirwikara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rama itu wong lagi wae ning iki Apa ya kurang ayune aku to? Nanti simbok aku kok mau kudu balik ae lho Le.
Kowe seneng apa ora duwe Ora ibu seneng kaya deh ngene? mbok aku to, Le. Ora. Kene Lah kene, Le. wae nek kletak are. Aku ora kuat ngletak awakmu, Le. Ning Lah nek ya duwe kaya bapakku ya kebangetan. seneng ya. Ya udah mikir-mikir ya bapake. Pikir-pikir ya. Mboke Mboke jane ya halus lho. Eh? Dek wedi mergo aku nggo gelungan sakmene gedene. Tur idepmu kuwi lho. Oh, hidupku sesuk tak coploke ya, Nger. Ayo. Ora usah wedi, simboke kira ngletak awakmu. Iku jenenge idep penangkal badai. Tenan to, hati-hati. Lah ya mula kowe kok mak lampir dhek ya wedi to. Lah ya kok Ini ya legeye. kaki legeye. Bungah jroning atiku nugraha saka Gusti Raka nyono-nyono iki dina sinampiran jejibahan kasunyatan duwe anak senadyan to anak titipan. Ora apa-apa kaki, najan ki mau anak titipan wis tak anggap kaya anakku dhewe. Kaya Ora mangkon. kurang-kurang lek kuntet donga rina lan wengi lho kaki. Najan ana 20 taun lawase awake dhewe ra duweni anak. Ki alhamdulillah entuk jebibahan karo sing kuwasa. Aku angger nyawang lambene kene dumet-dumet aku malah dadi bingung. Lho iki ngomong karo sapa? Karo kono apa karo sapa lho? Yo rasake karo mboke kudu mos. Lah iya. Iku kancamu sekolah apa kancamu pacaran? Wis sunat apa urung, Le? Oh, durung lah kok miwiri klambi iki ngopo? Kuatir nek ilang. Lah iya, kaki legeye. Ini legeye. Alhamdulillah ya kaki awake dhewe wis duweni turunan. Najan iki ora leh kung lairke dhewe ya ki. Ning sliramu uga kudu eling. Heeh, lah yo nek layak kok kudu mau melu aku sandal ya kon ganti. Nih. Oh, lah layak sandale ketak sikilmu tekan ngarep to. Lah mula kok kudu kon Nek nganggo sandal iku ya bener sikilmu offset. Lah iya. Lah iya offset. Liwat saka garis sih. Lah iya. Iki mau sarunge mbok gantung kok durung kok mau bondeli ae. Kok ilok lho. Lah iya, ora rek kok sampean taleni rapiah. Aku mau lho, jariku tak kendhiti jatah taleni rapiah. Lah iya. Lah ya kaya bapake kok ya. Ini legeye. Kaki legeye. Bungah jroning atiku ning ora iki dina ateges awak dhewe lirwa saka jejibahan. Kaya ngono ya. Sliramu eling Bapa Slamet Ibu Painah nitipake putrane iki Nandang Sukerto. Kaya ngono ki. Samapta ing diri siaga ing gati 7 dina 7 bengi lawase tak sengkre wujud ing janurane gedhong pusaka. Heeh, tak jukuke saiki ya ki. Iya. Apa iki ta ki? Apa lo nyawang garwane kok kaya ngono kok mlerok. Lagi duwe anak siji sajakmu mlaku kaya entok. Lho, kudune ya kaya ngono ki ben lek ndang Dek Adi. Kok ya. Oh, bener nak anakmu wedi. Wedi mergo kaya entok ki mau aku. Ini legeye. Kaki legeye. Janur kuning sejatine iki dina bakal dadi jimat sifat piandel. Mergo tak paringi aji sangut wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa bakal tak kalungke ning janggane merga janur kasejati nur utawa cahya kang tumurun saka dhuwur kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Kaya ngono ya ki coba dikalungke aku tak weruh kaki. Ngapa lho ki? Ngapa? Anakmu wae lho ora kaget sing lagi ndembok aku bengi rina iki mau. Kok sampean kok terus mlayu mrono? Aku mak teratap. Ora ngono kono le nyekli yo. Lho kene wedi apa piye ya? Ora apa-apa le, pancen mbokmu kaya ngono kuwi. Iki ling jumbul tenan. Sing cilik kuwi to. Ora Walah. ngono ki mau kok kaya Sek. Lah untumu kok rupa gusi blokoke. Dipangan kuwawa apa piye kae untune kok entek. Wong zaman modern Mosok iku jenenge bocah metik. kok bocah matik sing tanpa gigi. Nah iya kok ya kok ket mau mringis kok ora ono untune lho. Lah ngono Kowe ngopo? Lah ya kok ya duit kanca untu metik barang ya. Wes ya kaki legeye. Sampean ki mbok nyawang anakmu.
Jalaran kaya anakmu kaya kalungan janur kuning ki tambah mencorong lho ki. Mula kuwi mau aku kaget lho ki. Dadi kagete ngatimu mergo iki dina kasunyatan nur utawa cahya wis nyawiji ning jiluan ragane anak. Disawang katon cemlorot pasuryan. Leres kaki. Ini legeye rene iki dina wis kaijabat dening Gusti Kang Mokposo, ewang-ewang menak manungku puja dening Gusti Kang Mokposo. Anakku bakal tak lukar Sukertana. Kaya ngono tak dherekke ndedonga kaki. Ini legeye. Kaki legeye. Wis dadi kasunyatan anak wis kalukar Sukertana dadi bocah kang suci ora ada sekolah apa-apa. Iki dina jumbuhake kahanan. Wis dadi anake kaki legeye ani legeye bakal tak paringi jimat sifat piandel ganti jejuluk. Kaya ngono. Joko Jlagur. Joko mujuti jiwa raga bocah lanang kang suci. Yen to Jlagur besok bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur, kabeh panjang kang dhuwur mesti wae kaijabat dening Gusti Kang Mahakuwasa, mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa sakloron kang ateges ngabekti kang ngukir jiwa lan ragane. Bismillahirrahmanirrahim. Gir Muhammad Sofyan. Joko Jlagur. Kae mau wis mau wujude anakmu semuk ganti jejuluk Joko Jlagur. Lan iya wis mok kae sifat piandel ana ki mau janur kuning. Heeh kaki legeye nanging kaki legeye. Yen to panjenengan badhe tindak golek sandang mangan kanggo anakmu lho ki. Aku mbok digolekke kanca rowang ki. Aku ora urung pinter nggo pentak babakan kok anak lho ki. Jroning atiku wis dadi kasunyatan. Mula saka iku nyelamur laku kahanan sekawit nampa jejibahan. Ora teges aku njaluk kanca rowang marang tangga teparu. Ing kasunyatan Joko Jlagur duwe kadang tuwa papat cacahing bakal tak wujudake ning pengarep. Kaya ngono diwujudake saiki ki. Bismillahirrahmanirrahim. Subiyah amarah alwama. Mutmainah. Subiyah amarah halwa lan kowe mutmain. Yen to iki dina kasunyatan tatipta dadi badan kasar merga. Jeneng sira kabeh tak kon jaga kadangmu anom Joko Jlagur uga dadi kanca ing legeye apa sagu nger. Sagu Joko aja nganti lira sakedhep ing netra. Ini legeye. Lakone nanggonku padi pangupaja kanggo kebutuhaning keluarga. Keselamatan Joko Jlagur tak sampirna ning pundak. Kaya ngono kaki. Aku meling marang sliramu. Yen to iki dina ana bebaya sakring rompok sliramu ora bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku. Bali tumuju ning sadurung rompok merga krasa jroning atiku. Kaya ngono ya kaki. Sewang-sewangan andum slamet. Sing ati-ati ya kaki legeye.
Sophia amarah halo amah lan mutmain angger. Kowe arep tak takoki iki mau ki sejatine putraku kaemu si Joko Jelagur kok ora ana bareng karo awakmu ki sejatine ning endi ngger? Coba ndang matura ngger. Piye ngger? Putraku kae mau murca. Ala tongger. Ngger. Sophia amarah lamalan mutmain angger. Kene ngapa iki mau putraku kae mau murca sapa omah. Ngerteno ngger. Putraku ngono wae kae mau putra titipan. Kamangka putraku bakal dipundhut Rama lan ibune ngger. Banjur kepiye aku matur kelawan Rama lan ibune ngger Sophia amarah lamalan mutmain. Nggih. Aku ngerti kabeh kono wae kae mau ora kaluputanmu. Mbok menapa wae sing ngidra putraku kae mobong soalé tak kira wae kowe ora ngerti ana ngendi papan dununge. Jalaran kabeh kowe wong papat wis disiti karo dadi badan wadah karo kaki legi. Ya ngger. Ayo rewang-rewang ana kae. Ndedonga supaya kaki legi kondur. Aku eling melinge kaki legi. Saturunge tindak kae meling kelawan aku. Yen ana bebaya apa wae ana ngomah sing ora bisa ngoncati. Ngejuko lemah kaping 3 kaki legi bakal kondur. Ya ngger, ayo rewang-rewang ana ndedonga ngger supaya kaki legi nang kondur. Kaki legi kaki. Kaki legi. Kaki legi. Wis dadi kasunyatan weling kuwe wasemana krasa sakjroning atiku. Pedhut limengan kaya mangkono ana sakguring rompok. Bali tumuju ana sakguring rompok kadang papat cahe kae sedih sakjroning atine. Sliramu tawang tangis kaya mangkil. Wis sakmestine ana kedaden kang ana sakjroning rompok awak dhewe. Walaka wae ana apa? Kaki legi. Kula badhe bloko suta kaki. Nanging panjenengan ampun tukul kalian kula lan putra kula sekawan menika wau kaki legi. Matur kang putramu kae mau si Joko Jelagur murca. Cakayane. Nini legi. Kaki legi. Aturmu kaya mangkono wis sakmestine kaget sakjroning atiku. Sapa wae mesti bakal duka apa kang dadi lelakon iki. Ing aku iki dina nyandhek kanggonku duka merga aku manglenggana. Yen to kabeh mau pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula saka tata atimu iki dina ewang-ewang aku manungku puja dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Candhek anggonmu tawang takes munggah ning sanggar pamuja. Yen to kasunyatan budidaya baline Joko Jelagur Pasekang. Kados ngaten kaki legi. Kula nyuwun pamit kaki legi. Yen kaya mangkono aja kenating. Sophia amarahan wamalan kowe mutmain. Ora tak selaki yen to kasunyatan no kedaden sakjroning rompok iki dina jeneng sira kabeh wis mangerten. Mula saka iku mutmainah ingkang duweni aji kandha pangrasa lan pangliwuhan. Cucuke nglaku baline kadang manung Joko Jelagur ora kaliya wong jeneng mutmainah lan kowe kabeh kudu kang balekake. Mula saka iku iki dina ora usah kesuwen kanthi palilaku enggal budhalo ben. Sophia hamara halu amahlan kowe mutmain. Ora ganti gantalan dina minggu tawa candra ning lagi sakedheping netra
kowe bali pengarepanku ning ya gene iki dina ora nggawa kadangmu Joko Dragur kapara ngirit kewan kang grisi kaya mangkene apa kang dadi setiamu pae ha dadi kewan gegirisi kang nyidra kadangmu ana nggir banget panarepku yen to kasunyatan kaya mangkono kedadeane nggir sekawit ke badan tak cipta dadi badan kasar iki bakal tak balekake dadi badan malus maneh supaya bisa kanggo kekuatane kadangmu ana sadurunge bokarbane kewan gegirisi iki kula saka iku nggir iki dina ora sakelan manjing jiwa lan ragane Joko Dragur nggir Mandeg satrio satru tejo tejo leksro tejane wong aran katon kumlundungga krikil malang mangalir kadiono kosat-kosat ning tengahing marga catur tengah prapatan yen to kewan gegiri sing pengarepanku iki dina bisa tata jalma sapa kang dadi dasana mama nggir wong gedhe dhuwur iya tambuh marang aku sajreng jagat tanah pulau Jawa kene ora ana loro uga ora ana telu ya mung sawijine aku sing kena daran Sri Bathara Kala Glabseta ya aku aden Depok kami Jawa balik wis sapa wong gedhe dhuwur wani ngridul aku semang dadi dasana mau Sri Bathara Kala Glabseta dasar kepranyata ya iki dina kaki legek ing pengarepanku ya sepo ning tanah pulau Jawa Walah dalah Tiwas keberan aku bisa adu arep karo kowe. Kamil kaya. Ya ning papan kene. Aku kepengin nagih janji. Nalika sejarah tanah Pulau Jawa kae. Jadang banget Sri Bathara Kala Glabset. Siji 67 pamungkas. Kamil kaya ana barang ya ning kene. Aku dina iki wani mlebu ana sakjroning desa Plang Margareja kene. Sakjroning desa Plang Margareja kene. Ada pawongan sing duweni jeneng Bapak Slamet adalah Ibu Painah. Bapak Slamet adalah Ibu Painah duweni anak lahire barengi anslupe sore. Sing kena darani bocah julung caplok. Sawise tak tadah dadi kala mangsa ora gawe adem ayeme sakjere waduk. Kapara gawe sing sarane. Iya kenapa Kang Ilek? Sri Bathara Kala Glabseta Dasar kepara nyata. Dredah ana sakjroning rompok ora kali omong pokal gawemu netepi jadang panganmu. Ora tak selai, ora tak tutupi. Yen to kasunyatan iki dina wis goglok bocah julung caplok kae wis jamak lumrahe. Ning iki dina kasunyatan apa Sri Bathara Kala Glabseta lali nalika babat alasana tanah Jawa. Entuk Sri Bathara Kala Glabseta goglok kang dadi jadang panganmu titi sing bapa Adam kang nandhang Sukerta nanging yen to ora karuwat sengkalan. Tambah jan maneh yen to ora karuwat sengkalan mongko bocah kae wis karuwat sengkalane kinalungan janur kuning ana ing janggane kapura tak paringi aji sanget kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa kang ateges iki dadi bocah kang suci ora disengkala apa-apa. Nek goglok ora gawe adem ing sadurunge waduk kasunyatan gawe sengsarane sakjroning Gokarta. Di Bathara Kala Glabseta Dasar kepara dening mangerteni kanan kanggo mengkono tak jaluk kanthi aris. Ora esuk ora sore aku jaluk baline Joko Dragur sekawit yen to Sri Bathara Kala Glabseta bukti mesti bakal tak sembadan. Wela dalah. Kaki legaya. Ana barang Sugih kedel bondo wani. tak dodo. Kowe wani njaluk anakmu sampe ora sakjroning gua karepku. Apa pawitan? Umpama iki dina Sri Bathara Kala Glabset jaluk bebono wis sanggup pinangkan. Aja enteng sinangga anggon bakal mulungake anakku nang sakjroning Gokar. Yen to kasunyatan syarat-syarat baline Joko Dragur ing donya iki ana kawujudan. Apa kang dadi panjalan mesti wae bakal tak wujudi. Mas Picis Raja Brana busana kang pating gemebyar bakal tak cepake uga aja njaluk tumrene lintang kelawan rembulan. Oke lho, Gek. Ada para Ora ana gobokmu lek ripat. iya. Aku ora butuhake Mas Picis Raja Brana. Ora njaluk busana kang pating gemebyar kae. Apa meneh temurune lintang kelawan rembulan kaya Sing dek karepake. anakmu kuwi raga kekantilannya wis saka panjenengan Sukma. Pinangka gantine raga kekantilannya wis saka panjenengan Sukma. Sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih siji saja wis dicari. Angka loro mone putih sak dedeg mengawi. Angka telu berasa pitrah bumbu pawon sak cukupe ora esuk ora sore sing dadi panjelane Sri Bathara Kala Glabseta.
bakal mbok wujudi. Dina iki bakal utahke anak. Pitik seta mujudi jiwa raga kang suci kanggo ngedemke sadurunge wadukmu Pancen pantine bener. jatang panganmu. Yen to beras fitrah hanyuceni jiwa lan ragamu, mori putih kae kanggo buntelmu temekaning pralaya wayah-wayah ngadhep marang Kang Kuwasa. Wis kaono kawujudaning donya iki aturé sepone tanah Jawa kena dhek gemegal utano anakku ono sak Yen mengkono, ora usah kesuwet mundur sak jangkah tampanono. bakal tak tambani kanthi atur kali. Adik, ini legaya enggal tumurun saka sanggar pamujan ya kan ndongamu kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa aku bali kelawan anakmu yaiku Joko Jlago. Sampean nak nimbali iki mbok sing genah to ki. Sing ukuran tanggaping sasmita ki jeneng sliramu. Lah aku iki klolu glondong bakso to. Sing ngakon mangan sapa? Oh dikon donga kok malah mangan glodok lho. Donga sik to. Donga wetenge luwe. Lah nek luwe ki mau ora entuk madang to. Lah ndelala ana glondong bakso. Lah klogok tekan kene. Sampean ki nimbali kok ya ora pas. Nggonku madang antikane kolu klontal glondong Nek bakso. nglirokno ki aja aku, nglirokno Mbah Tembong. Aku Lah aja iya kowe tekan ki mau yo nyeneni aku. Wong ngerti kene luwe kok gak entuk mangan lho. Kaki lege ya kaki. Apa to ki? Aku ki kaget lho ki. Aku ki wong kaget kelawan anakku. Ki bener anakku tenan apa ora? mula saka iku aku ngundang jenengmu kuwi tumuju nang kene, sliramu tak aturi titiya trewaca apa bener iki mau anakmu Joko Jlago. Kaki legi. Aku ora pangring lawan anakku. Jalaran anakku kae mau kalungan janur kuning kaki legi ya. Kaya mangko. Heeh. Dadi kae wanci-wanci dipundhut Rama lan ibune kira ya ora nguciwani lho ki. Wis dadi sak mestine kanggo wadine awak dhewe aja nganti kekahanan iki mangerteni marang wong tuane. Kaya ngono kok sajake ana penjak ganter-ganter lho ki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boten pangling Bapak Slamet Ibu Painah. Leres Damel kageting manah kula panjenengan beto kados mekaten janjane mengkuwi gati punapa punika. Nuwun sewu, dalam-dalang aturpun Bapak Slamet. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringi bebungah wonten kaki legek lan ini legek amargi sampun kula wentah putranipun. Oh, dados menika sedaya minangka sedekah Bapak Slamet Ibu Painah tumrap basa sisianku. Napa ki sampun ikhlas lair kula sing batin. Sampun ikhlas lair batin. Nah, ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumebaripun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan ora. Pak Slamet. Ora dikeprok mbek iku ora lumayan iku. Asih lho. Aku rumangsaku ya duwe cantrik pirang-pirang ning kok dina iki ora ana sing king katon ya nini. Apa cantrike kae perkara rembukan. Nuwun sewu Bapak Ibu. Sasampun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula sisihan kula. Ditikalkan badhe ngajak kondur putra panjenengan. Wonten wigati punapa. Dalu pun tetakaken Dipun hitanaken kula tansah saged muji bilih kenang Muhammad Sofyan samangkil tumampah hitanan wilujeng slamet kalis rubeda nereng wikara pinaringan ingkang dangan asul malih wonten gambar kula dadosaken putra ingkang saleh. Saderengipun panjenengan kondur kalian putra panjenengan kula badhe nitipaken wujudipun janur dumateng panjenengan.
suwun Bapak Slamet Ibu Painah. Janur punika panjenengan dekek sanganipun bantal utawi kasur anggenipun putra panjenenganipun biasanipun saring. Selaminipun sepasar dinten utawi gangsal dinten. Sakbadan gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bical wonten lepen ingkang wonten toyanipun milih nggih. Supados sirep adem ayem tentrem sak keluarga panjenengan kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora nduwak wujuding janur nanging aku nduwak sengkalane anakku julung caplok utawa julung sarap. Kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa, wilujeng slamet kalih rubeda nireng sambi kala. Dipun Fatihai kaping 3 nggih. Kapara sae saged nulurus dadosaken putra ingkang saleh. Ing mriki sampun dados anak kula paring jejuluk inggih menika Joko Jlagur. Jangkepi syarat sarana, Bapak Slamet Ibu Ainah nimbali kang putra kanthi sesebutan Joko Jlagur. Nggih, kula paring tulodo Pak nggih. Ger anakku Muhammad Sofian Joko Jlagur. Ger anakku Joko Slamet Muhammad Sofian Joko Jlagur. Salam, Mbak. Ger anakku Muhammad Sofian Joko Jlagur. Salam, Bu. Alhamdulillah sampun menawi ingkang dados wigati panjenengan netepi adating tanah Pulo Jawa. Semoga adicara dipun pungkasi kanthi barokah Fatihah. Mugi leres sedya wigati kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Keluarga panjenengan tansah pinayungan keselamatan kabagyan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Minal hajati bil barokatihil Fatihah. Bapak, putra panjenengan kula pasrahaken dhumateng panjenengan malih. Pangestunipun Bapak, Ibu damel jimat paripih dayanana kasantosan mugi dadosaken putra ingkang saleh. Purnana Nabi para rasul para wali wahana Mekah Madinah tanah Pluja bil khusus kaki danyang idang sahibul wilayah wonten ing Pelang Margareja. Ugi dipun hangesreni para pamirsa kakung semono putri tinambing dinten inggih menika Minggu Pon lan Senin Wage kanthi piwasan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Luar saka kersane Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Betara kala kelap saito ora kaselak ya pekang dadi panjalukmu mesti wae bakal tak udane ning kasunyatan iki dina aku njaluk sabiyantu wis sagup yen kaya mangkono rina lan wengine Sri Bathara kala kelap saya takon jaga keselamatane daleme Bapak Slamet Ibu Painah yen tono nganti bebaya kang bakal ngridu saka lor Tak papang tak balik nang alor. bebaya kuwi saka wetan Tak papang tak balik nang ngitan. kang ngridu saka kidul Tak papang tak balik nang kang kidul. bakal tumawa saka kulon Tak papang tak balik nang jejer kulon. papat wis kadhepe ngateges Sri Bathara kala kelap saya jaga keselamatane daleme Bapak Slamet yen to isor lan dhuwur tansah pinayungan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa raga kantilan nyawa kepanjenengan sukma sekta wujute undra sak cak bakal tak pinangkani Bakal tak